Setiap sak wengi, katam sak jus, kira pak?
Niku masya Allah. Sapa maca Al-Qur'an ganti ngadeg ing dalem salat. Sapa maca Al-Qur'an ganti ngadeg ing dalem salat. Setiap huruf Allah paring status kesaenan. Setiap iman alam madan wal ali wal ashab iman madan wal ali wal ashab iman madan. Niku nek ayane Ramadan nek Ramadan ganjaran sunah padha karo ganjaran wajib budine boten sanget termasuk maos tau Allah.
hadise Kanjeng Nabi mau ingkang kula aturaken. Nggih, boten salah kok perkataan ini ingkang jenenge. Lama Qur'aniku dawuhipun sahabat Anas bin Malik ngeten. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu ya'anu tirang-tirang wong maca Qur'an ning Qur'an laknati. Ana wong maca Qur'an kok dilaknati. Mboten. Kados Mbah Arwani niku ngeten nate, wasiat besok aku yang wis mati nek mau kirim wacan Qur'an, kirim wacan Qur'an sing nyafaati. Ojo kok kirimi wacan sing laknati. Maksudipun pripun? Maksudipun niki nek maos Qur'an kedengen ilmu tajwid kados dalemipun ulama wal ahdu bit tajwidi hatmun lazimun man lam yujawwidil Qur'ana ahdimun sapa wonge. Napa niku mengambil menggunakan ilmu tajwid niku wajib. Sing ora nganggo ilmu tajwid maca Qur'an dosa. Niku dhewe ulama. Mila kudu dikurokno. Lah guru niku nggih milih sing gadahi napa? Guru nyambung-nyambung tumeka Kanjeng Nabi. Lah ngerti ya? Mesti duwe guru nggih, ngerti ya dhewe guru biasa dipenak ngono. Nek kita milih sing terbaik, sing milih sing memang oh iku murite iko. Contohnya ya, yang ini Ustadz Ridwan. Wah, oh ibu murite di sini nih kok. Di Mustamir. Nah, ibu cekol di Mustamir murite di Arwani. Kata si Iman, oh Iman tahu ngaji nih. Di Syahroni tahu ngaji gak nih? Abdul Rahman. Nah, kata Gin Afi Badan, gih. Gin Afi, kata Naos. Dateni hadis, di hadis nanti ngawas dateni Mustamir Rugi. Ini kudu kita pilih sing tersae. Ini ya nek boten-boten ku pami ya tapi sing gampang. Sing gampang-gampang sing cetho saged Qur'an. Ini ku insya Allah mungkin kita saged angsal barokai wonten Qur'an rego di maca di ngelmoni tajwid. Wonten malih hadis dipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat saking Imam Muslim Iqra'ul Qur'an maca Qur'an bacalah Al-Qur'an fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an lil ashabi perdo temenan Al-Qur'an iku bakal nulungi wong sing duwe Qur'an koncone Qur'an sok dino pi kiamat sapa wonge dadi kancane Qur'an nggih bakal ditulungi Al-Qur'an kepenak nggih wonten hadis malih kula nunggu teng mriki tak titeni petang atus tentu lho kok malah tak titeni cedhek intinipun ngeten wonten hadis malih yukta yaumil qiyamati bil Qur'ani wa ahli sok dino kiamat niku Al-Qur'an kali koncone Al-Qur'an niku ditekakno. Sapa koncone Qur'an niku? Alladzina ya'maluna bihi fid dunya wong sing lakoni Al-Qur'an nang dunya. Taqumuhu suratul Al-Baqarah wa Ali Imran. Duwise nomor 1 sing maju niku surat Al-Baqarah kali surat Ali Imran. Ahujjani an-sahibihimah niku ajeng bela wong sing dadi kancane nggih. Sinten tiyang ingkang ngamalno Al-Qur'an. Dados kitab pemilihan dina kiamat lan wonten pengadilan ta. Nek nang donya niku kita nek ajeng pengadilan kan butuh pengacara nggih ta sing bela. Niku bijak sak dina kiamat niku kita nek terus koncone Al-Qur'an nggone dunya niku mung maca nganti ngelmoni nggih terus lakune nggih boten nglanggar perintah larangane Al-Qur'an niku insyaallah kita bakal
tetap doib, tapi perlu dipertimbangkan. Maca Al-Quran itu diaturi maca Al-Quran. Berikan yang lagi ini. Maca Al-Quran mana naga di perporos yang kue dilatang. Lepas mana fa'ilam yang naga pasta patrau. Lepas kue semua Al-Quran reti yang dilatang. Amsal anugerah
terus bujuripun kita lan warga kita dunia akhirat bahagia selamat sukses amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.